Lelabuh negara dening Ajeng Prazu Natasha. Sineksenan saisining jagat raya. Nuswantara dados dadi bangsa kang utama. Kanthi rasa bekti kang ngebara marang Ibu Pertiwi kang tak tresna. Para leluhur sampun labuh negari ing salebeting rina pantaraning ratri. Ancasya mung merdeka kang sayekti, ngudi dharma kang suci. Jiwa, raga lan arta sampun sirna. Sedaya kak korbanke tumrap negara. Dharmamu tansah setya. Amung jagat tentrem rahayu kang mbok upaya. Lelabuhmu kang becik tur utama ngrungkepi jejeging negara ya iku kang aran lelabuh kang sanyata. Matur suwun.